sik. Dek, kamu pengen tahu siapa orang yang paling bahagia hari ini, Dek? Siapa? Tuh, Mas Ena kayak mumpet karo Yoteng. Ora apa-apa. Sebelah kanan ini jenengan. Nah, iya. Mas Uting? Iya. Pokoknya tepos, Mas. Kakean lomba lari. Seger bisa nyawa gunung desa Tak gentung, tak gentung, tak gentung. Jayo, jaya. ora ilang gone padha karo apa coket mas Coket yo. Asik. Goyang. di zaman berjuang bergandengan tak open pengen saiki ono jarene mas manah keturunan sing dikajang biyen tak openi ning saiki sapa lali kemana-mana. ning gunung jagung yen mendung tak silihi sampai gunung tung ketak gentung tung ketak gentung buka sidik jas buka sidik jas Buka sidik. jas buka sidik jas kak oke jas saya oke jas saiki ngopo lek buka sidik jas iki kudu nyang ngarep Sing ngomong sapa? lha aku Sing ngomong kudu nyar sapa? aku lha wong buka sidik jas Gila kowe. monggo Ombo dene. ombo lah ora buka sidik jas puguh yo Ambune. ora wis aduh Ora lemak tis lho. opo nek udu biasanya dhek kok nyanyi tukangan ra karu-karuan Tis. seger bisa Oi.